Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah, kepriye kabare? Tetep semangat ya. Nah, ing babagan dina iki awake dhewe bakal sinau nyeritakake maneh isine teks cerita wayang utawa nulis ringkesan. Nah, nulis ringkesan yaiku nulis maneh gagasan utama kang ana ing sajroning tulisan sing wis kawaca. Panulisan kudu digawe kanthi ati-ati, sebab ringkesan sing digawe iku ora entuk dicampurke karo panemune sing gawe ringkesan. Isi ringkesan mung saka sumber utama wae. Langkah-langkah gawe ringkesan iku kaya ngisor iki. 1. Mangerteni unsur-unsur cerita kaya judul, isi, para paragane, wektu lan papan dumadine cerita lan maca utawa ngrungokake teks cerita sing arep digawe ringkesan. 2. Nulis pokok-pokoke cerita. 3. Nulis konsep ringkesane cerita. 4. Benerake panulisane konsep. 5. Ngringkes cerita. Sadurunge kuwi awake dhewe sinau unggah-ungguh basa. Nah, contone iku tembung iku tegese kalimat, ukara tegese tembung tegese kata, ukara tegese kalimat. Ater-ater tegese awalan, panambang tegese akhiran. Tembung kriya tegese kata kerja. Wong kapisan utawa siji yaiku wong kang omong kaya aku, saya, kula. Wong kaloro utawa loro yaiku wong kang dijak guneman kaya kamu, kowe, panjenengan, sliramu. Wong katelu utawa telu yaiku wong kang diomongne kaya dia, mereka, dheweke, Basuki, Ani lan Bapak. Jinising unggah-ungguh basa kang digunakake kanggo nulis ringkesan kaperang dadi loro yaiku ngoko lan krama. Nah, basa ngoko iku kaperang dadi loro yaiku basa ngoko lugu lan ngoko alus. Ngoko lugu yaiku awujud saka tembung ngoko kabeh, ora ana kramane. Tembung ater-ater lan panambange ngoko. Rumuse, ngoko lugu yaiku ngoko kabeh. Panggonane kanca sing rumaket, tuladha. Del, aku duwe pitik kate. Wong tuwa marang bocah enom, tuladha. Kowe apa wis mangan? Wong ngendika utawa ngrenengan dhewe utawa omong-omongan dhewe, tuladha. Umpama aku duwe dhuwit, aku arep tuku sepatu. Ngoko alus yaiku ukarane kacampuran ngoko lan krama. Tembung kowe diganti sliramu kanggo sing luwih enom. Tembung kowe diganti panjenengan kanggo sing luwih tuwa. Ater-ater lan panambang ora dikramakne. Tembung kriya utawa kata kerja sing dikramakne. Rumuse, ngoko alus yaiku ngoko karo krama inggil kanggo wong keloro utawa wong ketelu. Panggonane ibu marang bapak. Tuladhane, Pak, ayo dhahar dhisik. Nah, dhahar iku kegiatan sing dijak omong. Lah sing dijak omong iku bapake. Dhahar iku basa krama inggile. Dhisik iku dudu krama nanging ngoko. Nah, dadi ana campuran ngoko lan krama inggil. Adi marang Kang Mas utawa Mbak Yu. Tuladhane, Mas Ali sesuk dak aturi tindak Malang. Nah, tindak iku krama, dak aturi iku ngoko. Dadi ana campuran ngoko karo krama. Nah, wong tuwa marang wong enom kang diajeni Pak Bupati isih gerah. Basa krama iku krama inggil utawa krama alus. Iku basa Jawa kang kedadeyan saka basa krama lugu lan tembung krama inggil. Ater-ater lan panambang gawe krama madya. Tembung kriya wong keloro lan ketelu gawe krama inggil. Dadi kowe iku diganti panjenengan. Rumuse, krama alus yaiku krama karo krama inggil wong keloro utawa wong ketelu. Panggonane marang wong kang diajeni banget, tuladha Bapak Bupati tasih gerah. Pak Badrun mundhut sepatu, Eyang Kakung nembe siram. Dadi iki kanggo wong sing diajeni iku kaya Bapak Bupati utawa Pak Kiai. Nah, wong enom marang wong tuwa. Monggo Bu, kula diaturi dhahar rumiyin. Murid marang gurune. Krama lugu. Krama lugu yaiku ukarane krama madya kabeh. Tembung ater-ater panambangan krama kabeh. Rumuse, krama lugu yaiku krama kabeh. Panggonane wong kang durung akrab utawa durung kulina. Kanggo kanca akrab sing padha derajate lan diajeni.
sampeyan iku menawi kesah dateng kantor napa kiyat mitos sepeda motor Mas? Wong sing luwih dhuwur derajate marang wong sing luwih tuwa. Saiki ngowahi tembung ngoko dadi krama. Nah, tembung ngoko iku mau iso diowahi dadi krama. Carane siji, ater-ater utawa awalan. Dadi awalan di iku diganti dadi dipun. Tuladhane digawe dadi dipun damel. Dituku dadi ganti dadi dipun tumbas. Sing keloro panambangan utawa akhiran ake dadi aken. Tuladhane ngrungokake dadi mirengaken. Nulisake dadi nyerataken. Sing ketelu panambangan lan ne dadi ipun. Nah, tuladhane siswane dadi siswanipun. Mripate dadi paningalipun. Omongane dadi ngendikanipun. Nah, saiki tak wenehi tuladha nganggo basa ngoko lugu nganti krama alus. Aku menyang sekolah sakwise bapak menehi sangu. Mau ngoko lugu kan iku ngoko kabeh. Dadi kalimat mau iku, ukara mau iku ora diganti dadi krama, nanging ngoko kabeh. Sing keloro ngoko alus. Ngoko alus iku rumuse ngoko wong kapisan lan krama inggil wong keloro utawa wong ketelu. Aku iku tetep aku ngoko, mergo aku iku wong kapisan. Krama inggile wong keloro iku bapak. Dadi krama inggile bapak iku kan mau menehi, dadi diganti maringi. Dadi sing diganti ku tembung kriyane wong ketelu. Terus krama lugu iku rumuse krama kabeh. Mau kan ukarane aku menyang sekolah sakwise bapak maringi sangu. Nah, iku diganti. Dadi aku iku diganti, aku menyang iku diganti dadi kula dateng, dikramakne bapak maringi sangu. Nah, sing diganti iku apa? Maringi mau diganti dadi nyaosi. Terus krama alus iku rumuse krama lan krama inggil wong keloro utawa wong ketelu. Nah, krama mau kan kula dateng. Nah, iku diganti, dikramakne dadi kula kesah dateng. Banjur nyaosi iku kan tembung kriya wong ketelu. Nah, tembung kriya wong ketelu kan mau wong ketelu niku bapak. Jadi nyaosi iku diganti dadi krama inggil. Dadi niku maringi. Saiki tuladhane nyeritakake maneh isine teks cerita wayang Ratu Amarta Yudhistira. Kanggo gampangke anggonmu nyeritakake cerita wayang Ratu Amarta Yudhistira, ngisor iki bisa didadekke pedoman. Dadi iku siji, Yudhistira Ratu Amarta. Loro, dheweke nduweni sifat nrimo, sabar lan jujur. Telu, sifat nrimane iku dituduhake nalika dum-duman warisan kraton. Dheweke mung oleh bagian alas gung liwang-liwung, dene Kurawa oleh kraton seisine. Papat, sifat sabare ya iku dheweke ora gelem males sanajan tansah dipaeka lan diarah patine dening Duryudana kang diombyong dening Sengkuni. 5. Dene sifat jujure ya iku Yudhistira ora gelem ngapusi sanajan marang mungsuhe. 6. Kanthi sifat-sifat iku Yudhistira tansah oleh pengayomane Gusti kang akarya jagat lan disenengi dening saben wong. Nah, gambaran ngenani isi cerita mau iku diolah dadi basa krama. Sawise iku dirakit dadi ukara sing nyambung. Nah, iki wangsulane irah-irahan Ratu Amarta Yudhistira. Ringkesan isinipun cerita. Yudhistira menika ratu wonten ing Amarta. Piyambakipun gadah sifat nrimo, sabar lan jujur. Sifat nrimanipun dipuntuduhake nalika pamerangan tilaran kraton. Piyambakipun mung diparingi alas gung liwang-liwung, dene Kurawa diparingi kraton seisinipun. Sifat sabaripun inggih menika piyambakipun boten purun males sanadyan tansah dipaeka lan diarah patinipun dening Duryudana ingkang diombyong dening Sengkuni. Dene sifat jujuripun inggih menika Yudhistira boten purun ngapusi sanadyan marang mungsuhe. Kanthi sifat-sifat menika Yudhistira tansah diparingi pengayomanipun Gusti kang akarya jagat lan dipunremeni dening saben tiyang. Matur nuwun, cekap semanten pembelajaran dina iki. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.